di wong tua lah gelem isa-isa. Kan isa-isa tok kaya wong sugih gayane. Nganggo klambi apik, wangi. Modaan terus. Gayane wong sugih padahal wong lah duwe. Kalau isa-isa gampang ilang karuan kok. Kan gelem. Lah itu gaguang tok. Kelapa cum? Delok yo gremang-gremang ae. Delok ya labem luar iku. Ya timbang ngoyo wong mending ngewangi aku kok tak opahi. Awakmu ireng. Apa ke ngongkon aku lah mbok main nganggo klambi apik jos ngono. Koki ngetan ulun rano parae. Isake aku dong aku isa-isa kan mau dhewean. Lara sing ngewangi, lara sing ngopahi. Ya wes tak wangi. Yuk si dalam yuk. Nah. Oh. Leker yuk. Wes, saya wangi di. Ngene iki nak dolanan ayo melu aku kok. Ayo. Weh. Mama, yuk. Anjene yang ngono ku dadi anak sing jos, sregep isa-isa, ngepel, nyapu. Ngono ku. Dadi anak wedok ya sing ngono ku, jos. Aku ngene iki lho sregep ngewangi mbokku walah, jos. Ngresiki omahku, nguras duwe aku. Ibuku tak jano, mucang meceng. Ala terus dikongkon tuku kecap ae lah gelem ndingi aku roh. Pakai biaya kok ngono tak atik. Tak kandakno yang selintel piye? Ngene iki enake dolanan opo yo? Pentung-pentungan piye keseng tak pentung. Wah, ojo, nak ngono iku. Peyak. Wis ora wayane adus ke adus rupamu kaya wedhus. Omong amatos. Delok ya cewek iku akeh ngene kok. Ndang mulai rupamu lah. Wedhus ngono. Ngene ra wong cah gantenge ngene dikira kaya wedhus. Srintel iki danan ambek aku kok. Biasa cum.